Pas Mas aku lagi masak mie ayam juga. Wah, mantap. Masuk. Pas juga. Mie ayamnya mantap, Mas. Letup. Mie ayamnya piro, Mas? Mie ayamnya iki wah rata hitung ki piro iki cacahe iki. Lah, 5.000 cacahe. Mie ayamnya 5.000. Sini, Dok. Masa mie ayam rak pedes pol tak kayak sambel mau. Mie ayam iki gak pedes, pedesnya sambel wae. Masa mie ayam rak pedes, mie ayam ora pedes Kang, pedes sambele. Lokasi mana iku Mas? Lokasi ini Mondokan Sragen Jawa Tengah. Gak gawa sumpit Mas? Wah iya masuk. Ini sumpit. Nah iki kayak uang Korea apa Jepang kira sumpitannya Jepang ya. Sini deh.